Ya wis Gintang cepet ana kono selak sore, sesuk dienggo mangkat balone muni. Lah kowe kene wedang ora? Ya gekno. Ya wis sakjane sik. Ya wis tak anteni bagasi kene. Sik, Mas. Aja dibuka sik bagasine. Lah ngopo? Nah, iki pertanyaane iki kowe njaluk wedang apa, Mas? Apa ya, Tuh? Sik. Anu meh. Kopi, Tuh. Lah iki kopine kopi ireng apa kopi putih? Kayak kopi ireng iki pas gula apa gula dhewe? Wah, angel men to arep ngombe kopi. Lah nek kopi putih apa enek to? Biasane ya kopi ireng. Sing anu to, sing nganggo gula dhewe kayak aja legi-legi ya. Ya tak kene sik nek no. Ya. Aku ngenteni ngendi iki? Nah, nang kono. Ya. Lah gawe kopi nek malah buka bagasi to, Tuh. Nah, gila, Mas. Wis tak cepakne kene. Iya. Ya wis Gintang nek gekno kopine tak anteni nggon tangga kene. Kopi ireng to? Iya, gulane jak akeh ya. Ya. Lah, nek ngene kan wis genah wis jelas ditekoki kopine apa ora kleru. Nggih welinge ben aja legi-legi. Iki kanune sithik ae. Gintang to terus suwe men gawe kopi ya. Sik to tangane keloro. Oh iya, Gintang. Iya, iki arep dadi. Sito ora iki selak ngantuk iki. Sabar lho. Ya. Suwi men to, Tuh. Iki wis dadi. Ya. Nah, ngene kan ora kleru aku tekmu jaluke apa. Wah, iya to arek. Ketoke ya sedep iki. Ya wis ki ombenan Mas, sesuai requestmu. Ya to. Sip. Tak ombe ya, Tuh. Iya. Kopi kok rasane ngene kopi apa to gitu? Ya kopi biasane kae. Nek rasane kok ngene. Masa ta? Ya, rasakno ya. Iya ya Mas. Rasane kok ngene ya. Lho, iki sing kok gawe apa iki kopine? Ya biasane kae iki. Kopine ya kaya biasane. Lah iki apa to iki? Wah, lah iki uyah lho, Tuh. Beh, apa iya to Mas? Iya iki uyah ngono kok. Lah mbuh mau kuwi enek nggon bumbon kono ya kan kok. Lah keluarga rapi aku kowe, Tuh. Aku ya ora eruh lho Mas. Kok iso iki lho? Lah kan gulane mau nggo masak bojoku. Kita jiko enek kono. Apa kleru angune? Lah iya iki lho uyah. Wah, berarti yo kleru ya ki mau.